Ayo, kacang Brunos. Putra Jaya ye. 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 Ayo. Alon Yayi. Agar eno yo cha ayo susun Ger, susun. Ayo deh. Ayo susun. Yo. Ada pek walik Ger. Le. La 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 la. Yo. Oja. Oja. Yo. Matur nemban nuwun Sidorejo PP. Yo.
Persiapan Jatil. Yo, ya la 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 la. Yo, ya, yo, oh, oh, yeah, oh, yeah. Nggih. Sampun paripurna wujuding tari bujang ganong Putra Jaya. Ya menika kangge adicara salajengipun saking Putra Jaya mriki. Para rawuh panjenengan kula mirsani dos pundi mudune widodari mudhun saka kayangan surga luka. Lenggat lenggon lagune tari Srimpi Sekar Jadilan Putra Jaya sugeng siang prarawuh sugeng amir sadikari geding. Oh, rari alon-alon Mas Yuli dados. Senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan. Yo senengi sing mari-mari nemu jodoh yo lewat reokan kontek-kontekan akhire jodoh temenan. isun sing ira sing nyonote isun jodoh iya Amerika omong guyon ra kawitane akhire padha welase yo Isan sing ira sing nyenengkan isan jodoh ya ambiriko omong guyon ya kawitane Putra Jaya yo oh ya padha Iya. welase isun sing ira sing nyonote namun jodoh iya kaya rika omong guyon ra kawitane akhire welase yo senengi sing mari-mari sing mari-mari nemu
Isut sing ngira sing nyono dik isut jodoh ya Amerika omong guyon ra kawitane akhire padha welase yo yo ae sing ngira sing nyono kae yo dik isan jodoh ya Amerika ae omong guyon ae ya kawitane Mas Putra Putra Jaya yo yo kondang sak jagat raya iso Iso. sing ira sing nyono iso jodoh ya Amerika omong guyon ra kawitane yo yo akhire Podo welase tari Serimpi Sekar Jadilan Putra Jaya tari goyang bokong digoyang yuk ditarik maneh lagune alon-alon Putra Jaya Mama Novita kersane nyumping sak dulurana ya muncule tari Sekar Jadilan Putra Jaya monggo Mama Denis lagune dilakokno maneh alon-alon Mama Denis iki yo ya goyang bokong digoyang Putra Jaya yo yo
Hai, ya la la la. Ya la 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 la. Oh eh oh eh a e a o e a o e a e o e a e o a a o o a o o a e o e a e o o o o a o o e a e o e a e ya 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 o e yo e ya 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 yo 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 p rawa kangkung lumajang eno ye yo Eno persiapan bantengan Beron Putrajaya nggih ya le Sampun, eno. Terus dilanjut di belakang kita sambung. Saking keluarga besar Putrajaya. Makarya siang menika areng-sareng Ida Audio Sound System nggih. Ugi LAB budayawan Lumajang YouTuber Sito Rejo PP
Janipun pelataran Pasewan Agung Mbak Yunovita nggih. Kangge ugi magya rawuh para tamu lan para sederek keluarga besar masyarakat Sidorejo PP Rawagung Lumajang keluarga besar Putrajaya siang menika badhe ngaturaken kerajaan ing Widyadicara inggih punika Bandengan Berot Putrajaya sugeng siang para rawuh sugeng amirsani nuwun. Yo, yo, ya, ayo, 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 ayo. Ae yale man ayo persiapan Ida audio sound system diringi alon-alon Mbak Novita putrine ditupakno bandeng nggih sing ulang tahun nggih matur sepadun Remix. Putrajaya Lumajang Logi Mas Redi Jobang Yoso Wilangun Lumajang Jawa Timur Indonesia asik.